yuk karo ngadang wong. Iya, ayo. Dewi, Yo, kowe menengo ning kene wae ya. yo, Engko nek enek wong lewat aku sing nawak-nawak nih. yo wis sak karepmu piye lek carane nek menawan. Yo, penting kowe ketok seksi ngene iki. Wah, aku wae sing nawaki wong-wong. Mesti wong-wong seneng ki engko. Oh, iya. Iki ora enek wong lewat neh. Lah ngene iki ngomong-ngomong, iki jamune merek apa lho, Wi? Lah iya, iki sing mbok cekel iki ki jamu kuat ndangak. Lah lek sing iki sikat jengat. Hah, iki meneh nek siji meneh. Kelon ayem. Iya. Mantep ya. Iya, iki jamu kangge menguatkan stamina. Stamina apa, Wi? Nek kasur toh. Ngono. Iya. Pakku tak tawani ae ngene iki. Apik iki. Yo. Bayu, lah sing tuku ngene iki pra yo ambene gonta-ganti paku ae lho, Wi. Makanya malah apik toh. Bayu. Lah ambene siji pakune 5 kilo ngene iki wonge. Yo berarti jamune mandi. Wah, iya. Cocok. Kok pakku tak tawani ae. Jajalan toh nek ora ngandel. Yo. Wah, kayak nek Kasman kae. Pas wong tuwek iki cocok produke iki. Yo, jajal tawake. Pak Kasman. Oh, jamu. Jamu, Pak. Monggo. Jamune. Kok ndi sampean mau? Wong omah, Lah sampean ki nggawa koyo nginian ki ge apa lho, Pak? iki tak diramuan. Ben kuat ngene. Nyapo sampean dedek gawe? Iki lho. Iki apa, Wi? lho nek. Lah, iki mereke jamu sikat jengat. Oh. Bahaya sing liyane. Sing iki kuat ndangak. Oh. Iki meneh. Iki sing cilik iki ki jamu kelon ayem. Aku njaluk sing iki wae kelon ayam. Lah iya dadak gawe. Lho garek ngombe. Iki dijajal. Tak buka nah. Yo. Op, mesti wae wi. Wah, yo, alon-alon nek ngombe. Munggahe cepet. Mantep iku. Nah, Nah wi, nyenak. 5.000 lho ki mang pertama. Iya. Ya wi, kowe wae sing nakeri. Yo kene tak elingke. Aku ora roh ukurane kok. Sithik-sithik ae wi. Kok nek munggah Pak Kasman sing pake bedah. Yo, Pak. Dicubuk. Ngefek apa ora iki? Loh, Kok seger ngene? lho. Nah, Nah. Iki. Wah, tenan po ora Pak Kasman ki engko. Seger Pak Kasman. ger. Jabang bae. Dijamin mandi. Awas lho Pak Kasman. Aja keokeh. Ku nek suwek sempakmu. Ora. Sempakku ki jin iki kok. Paling nek cara metu ya lewat sebelah tok goran. Ya empo. Ya nek ra apa-apa. Nek wi. Nah ya ora apa-apa. Biu. Neh. Dolali sak gelas 5.000 ki meng. Engko ngombe tok. Penting mandi, ora apa-apa timbang aku nggawe ramuan dhewe. Ya. Iki. Loh. Tangane celutak. Ayo, malah aku sing mendem. Wah, ki koyone Pak Kasman wis krasa lho iki, Wi. Yo, berarti mandi. Oh, Wis rasane cenut-cenut tok. Gek piye iki solusine? nek wis krasa ya gek ndang mulih kono, gek ngopo? Ora iso. Dodolan kudu harus tanggung jawab. Lah terus piye lho, Pak? Ya tak silih sik iki kat bakule. Silih piye to, Pak? Ya dijajal sik to. Dijajal piye to, Pak? Engko adol jamu kok. Ojo lho, Pak. Wis mulih kono lho sampean ki. Aja tiwik to. Lah wong tiwik ki lho, kepenakanku kok malah arep sampean piye lho sampean. Lah
Aku karo sapa ngaku bojo ra duwe. Lah iki ngombe jamune Tiwi, iki wis kaya ngene. Ya empo ya mulai kono nganggo sabun ngono ya wi. Tambahi rinso, Pak. Karo sabun. Nah, rinsone ditambahi sithik ben tambah hot. Muntuk. Ya wis tak mulih nek no. Wis dan dibayar sik iki mang tek 20.000. Pun njaluk sangune sik ya nek no. Sangu apa? Iki. Iki lho dibayar sik entek 20.000. Oh, iki mau entek 20.000. Duit duit pura sama nih. Pak. Jong bayi. Bayar sik 20.000. Gah bayar aku. Lah piye lho tuku kok ora bayar ki? Lah tanggung jawab sing adol to. Lah mau sampean sing njaluk kok. Wis kadung bededeng kaya ngene kok hampir kaya salahmu dhewe. Ora ngono to, Bos. Wong iki tuku iki yo modal Wes kono ndang mulai, Pak. Ndang diterapke. Ya wis nek ora gelem bayar, utang tapi besok bayar. Ngono mulih ngono. Ya. Sangune ya. Apa lho? Njaluk sangu barang, ora bayar. Gah bayar aku. Yo rugi awake dhewe ngene iki wi. Yo Pelanggan sitoke kere. Wi. Coba nek awake dhewe rapi, aku tak ngombe ngene iki yo. Aja ndane acur ngonggonku malahan. Alah, kowe yo ngerti dhewe to nggonku ki rapate gedhe. Dadi lek ngombe ngene iki yo ora bakal ngrusak barang to. Bang. Tro, iki apa ora wayah manen lho, Tro? Panen piye to, Pak? Wong sik entah-entah kaya ngene arep dipanen. Yo dipikirne sik no bayar aku sing wingi urung dibayar ngono. Kerja karo aku kok ya ora percaya to, Tro. Awakmu iki lho tangan kananku. Engko nek wis payahe beres kabeh tak bayar. Ora usah kuwatir kowe iki. Nggih, ngoten. Pokoke nek iso engko ya wis abang mengkal sithik dokne wae. Soale arep gawe napuk cangkeme Kang Kasman kae lho. Selak ndladrah tekan ndi engko. Jane nek masalah apa to, Pak? Karo Kang Kasmane, Pak. Aku winginane ning dalan kono kuwi di roasting karo Kang Kasman. Tek. Aku sampai izin. Aku luwencu ora iso jawab. Cara Kang Kasman kuwi uduk kancane Kang Montok. Tak juwotosi ning kono. Lah dekne iki lho, kanca pleke kakangku Kang Montok Omongane Kang Kasmane kadang ya nek bener Pak. Ketoke sampean sing bermasalah iki. Aku bermasalah piye to, Tro? Dong dadi lurah ngene ya wis disegani wong ngalor ngidul kok isih bermasalah wae. Ya seharusnya jenengan, Pak, sing introspeksi diri. Introspeksi diri iku asline gampang, Tro. Lah tapi nek ndelok omongane Kang Kasman wingi, iku lak membahayakan posisiku to, Tro. Kang Kasman lek ngomong koyok ngono kae, nek krungu wong akeh ora bar aku malah remuk aku. Ya kudu koyo ngono kuwi Kasman nih, Pak. Lek sampean pengen ora bahaya, sampean ki harus ngrubah sikape sampean kuwi. Lah carane ngrubah piye lho, Tro? Sik. Tapuk dhuwit ae. Nah, iki koyoke pas iki. Tapi wonge kuwi lek dilungne ora gelem. Wis, sampean ngehne aku, engko tak wehne wonge meneng-meneng ngono ae. Berarti nek dikakne langsung wonge gak gelem Ora trima. gelem. Wonge sok jual mahal. Oke, Tro, nek ngono. Andek nih, sampean nek kena masalah ngono, bingung jane. Tapi lek dong sampean pikirane adem, melelet teram. Oh, oke. Ya wis. Nek ngono
Kowe engko tak transferi duit ya, Tro. Engko aja lali kekno Kang Kasman ben ora mblarah tekan dinding kok malah. Tapi ya dipunjuli, Pak, kanggo kula. Lho nek awakmu ya isik kudune kerja sik to nek arep butuh duit ki, ngegrek-ngegrek sik, engko lagi tak bayar. Nggih, Pun. Mangkane to, Pak. Aja macem-macem sampean iki karo Pak Kasman iki. Tuwek ori tek. Wonge berpengaruh iku. Lah mek arep nglengsere sampean ngene, gampang wong iki. Wes lah, Tro. Ora usah ngomong ngono Kang Kasman terus. Marakne wetengku mules, silitku kendup-kendup. Ya wis. Ngono wis sedang diberesi. Ya, Ya, Pak. Apa kowe? Iki lho, Kang. Motong-motongi kayu iki lho. Nyapa lho sampean ngono ki? Ora apa-apa. Ora apa-apa kok koyo ngono ki lho. Kok dhewe kowe? Iya. Nyapa lho, Kang? Aku mau bertuku jamu. Jarene manjur ya tenan manjur. Aku mlaku iki mau lho langsung bededeng ya. Opone lho sing bededeng, Kang? Sing bededeng iki ne lho. Apa sih delok to? Iki Apa kuwi? pupuku sing bededeng jarene Walah. obate kuwi manjur nggih ngene pupuku malah sing bededeng. Tak kira oyote sampean. Ya ora nek kuwi. Nek terus nek oyotku piye? Apa ya? Arep apa piye? Emoh ah. Sampean ki. Apa? Sampean ki apa? Among lho. Emoh. Ngombe jamu tekon ndi to Kang sampean ki? Tiwi karo benguk mau lho. Adol jamu. Aku tuku to. Jamune kuwi anu rasane iki wecut. Jamu apa lho Kang? Jamu kelon ayam. Lah tak kira lho tuku jamu kuwi rasane gur kaya kelon wae to. Sampean lho ora duwe bojo kok ngombe jamu kuwi sih. Ya ora oleh ngombe ngono kuwi. Ya bahaya no. Bahaya ya ora apa-apa to wong enek kowe yo ane nang kene. Wis ngawur sampean ki. Apa to nih? Berarti sampean keracunan no Kang. Iya keracunan tenan aku. Wis tak tambani. Sik, Nah, kuwi jalukanku. Tambah nono. enteni kene ya sik. Nyo. Tak tambani Kang. Ombe nono. Lah malah mbok kon ngombe to aku. Terus Sing loro ikine malah cangkeme kon ngombe. yo ben gendang mari to. Lah terus karepe sampean piye? Ya karepku ya ngerti dhewe ta. Kok pijeti apa piye ngono kuwi lho. Kok malah mbok kei banyu putih. Apane lho Kang sing dipijeti Kang? Sing keracunan iki lho. Apa to Kang? Iki lho. Ya Endi dadak. to? Ora roh ae kowe iki. Ya ora roh lho aku. Dang selak bakule rene neh ya. Jeti sik. Aneh sampean ki. Ya ora iso dipijeti lah kowe iki. Lah kudune piye? Nek ora oleh dipijeti. Lah kuwi iki Kang, diurut sakjane iki Kang. Ngene. Ditambah penak nek kuwi. Bah, idune sampean ki lho. Aku mau bar ngombe jamu mau kudu idu ngesor dhuwur iki. Iki mau kan dhuwure sing idu. Urung ngesore sing idoni kowe. Engko kepenakan mesti kowe. Penak piye to Kang? Wis to. Kowe engko seneng. Lah idune apik ah. Piye idune iki? Idune pengen roh ya ayo. Ya ayo. Gendang. Duh,
Ngono lho. Iki kan sing dhuwur, tembung sing ngesor kok ya. Nih, aku kat kaya seneng karo kowe lho jane. Beh, sampean ki. Apa toh? Seneng piye toh? Ya seneng. Apa kowe ngene iki ora roh aku, seneng. Ngene iki intine. Aku ngungkapke perasaanku karo kowe. Aku seneng kowe. Ya jangan toh, Kang. Aku wis tunangan ambek Kang Montok. Kang Montok kan kancane sampean toh. Kok ya dadak diwarai. Meneng wae ya wis to aja ngomong. Ojo toh ah. Barang kaya ngono ki iso didelikne lho. Intine aku ki seneng kowe. Aku tak pamit mulai dhisik ya. Oh iya, Kang. Aku getun aku ngomong ini ki mau. Lah mbok tolak kok. Lah aku lho kan biyen ra nek sing nolak aku. Tenan apa ora sampean ki? Ya tenan. Ya wis nek tak mulih wae aku. Lah nyapa mulai? Wis tak idokne nang omah wae. Beh nesu. Manualan. Apa, Kang? Kondi lo sampean ki? Biasa nih, teko kantor, dinas. Tumben dengaran sampean Rene, enek kepentingan opo lo? Ya aku iki rene iki mau arep genahne. Heeh. Sampean sida rabi karo Kang Montok kuwi kapan lho? Sido, sasi besar. Oh, besar iki dilungkas no nih berarti. Iyo. Enak apa toh, Pak? Ngene nih. Tapi wis ra apa-apa lah. Sampean karo Kang Montok. Janene apa toh, Pak? Sakjane ki aku ki seneng karo awakmu. Tapi wis kedisian kakangku Montok. Ya wis lah aku tak sing ngalah wae. Iyo. Piye toh, Pak sampean ki? Maka Kang Montok ki kakangnya sampean. Lah piye meneh lho nih, iki masalah ati lho nih. Mosok ya ora oleh. Ya ora oleh no. Tapi sik. Besar toh? Heeh. Cek saulaneh iki berarti. Nyapa? Aku ya kudu iso ngenekne awakmu. Kok iso? Ya iso tak perjuangne isine atiku. Iya. Engko malah ribut no karo Kang Montok. Wis bene urusanku, ribut kuwi senenganku malah. Ya aja ngono to, Pak. Kuwi kan kakange sampean dhewe to. Kakang nek urusane ngomah kono, nek urusan ngene iki ya ora enek kakang-kakangan. Nah, aku yo malah wedi no koyo ngene iki. Ya ora usah wedi, tenang ae nek aku. Lah engko lek dadi keributan piye lho? Sopo sing bertanggung jawab? Aku sing tanggung jawab. Sik. Ngombe sik sampean. Pokoke wis delok ae sok ben sapa sing menang iki. Aku lah siji yo siji, Kang. Pokoknya aku kudu karo Kang Montok. Urung mesti. Garek ndelok engko sapa sing menang antarane aku karo kakangku Montok. Yo, sandale kok yo betat, urung bayaran. Duh, koyo Kang Kasman kae. Hei, Kang. Rene dhisik. Apa, Tro? Rene to sik. Kene. Tunggu kene sik. Enak apa to, Tro? Kok penting menu ya? Tekan ndi lho sampean emang? Golek godhong jamu iki. Celuk-celuk jeneng penting apa to kowe? Jane iki yo ora penting lho, Kang. Lah mbok yo dolan-dolan rene yo silaturahmi. Aku cek sibuk nggih ramuan kaya ngene iki lho.
anuku ki jek urung kenceng. Anu apa? Wis to. Kowe wong lanang kok ya dadak teko. Ya lho, saiki warga-wargane sejahtera, makmur, uripe padha ayem tentrem. Aku ora iso nek ngomong ngono kuwi ayem tentrem. Sing mbok kritik jane apa to, Kang? Kurang apa sih kaya Lurah Udin iki? Wingi lho aku tiba ning dalan kono kae. Dalan ning Glombang kabeh ya ora digarap seprono seprene. Sak suwene Udin dadi lurah kuwi. Alah, lah yo mek gur dalan lho, Kang. Ora gur dalan tok. Jane wakeh sing arep tak critakne nyang kowe kuwi. Mergo dhek iki lho terkenal aku ngritik dalan kae. Yo sing sabar to, Kang, sampean niku, Kang. Masalah kuwi diserahne karo Lurah Udin kuwi beres-beres. Dalan blegong-blegong kaya ngono. Wong nek nggo barang mesti ceblok kabeh kae. Bahayane meneh, wong nek lairan mesti gogrok kuwi. Gogrok iki yo malah ndang metu to, Kang. Lah nek metune ning dalan kono kuwi. Terus piye? Sampeyan yo sing sabar to, Kang. Kok kon sabar terus to. Apa iki? Apa iki? Mesti iki kongkonane Lurah Udin iki. Bayo. Lah kok malah nesu to, Kang, sampean kuwi, Kang. Kowe arep nyogok aku ya, kongkonane Lurah Udin kae. Ora iso. Kowe iki cedhak lurahe jane arep njaluk pamrih apa to? Apa arep pengen dadi kason? Ora usah dibahas to ngono iki, Kang. Sampeyan kok yo roh ae lho yoan. Kowe ngono dikongkon lurahe rono rene manut wae. Ya lek ora ngono aku kok yo ora iso mlebu kasun ngono. Kowe nek gur pengen dadi kasun, gampang. Lurah Udin kae lho. Dadi lurah, aku lho iso ndadekne. Jomene gur kowe. Gur tambah gampang kuwi. Percaya. Kuwi aku percaya, Kang. Ya percaya no, Kasman. Dilawan. Yo yo. Kowe ngerti apa ora? Sing mbau reksa desa iki sapa? Kasman. Yo yo, wis percaya aku. Mitra. Iki masa aktife seminggu. Seminggu rasuk meneh. Tak ora arekne. Joget.